Gimana Pak? Kok milih barang itu ya? Apa kowe ra ngerti larane nalika aku pas kelangan kowe ngancani mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane atimu tutunggo aku arep gedene rasa tresnoku sakjeroning atiku nggo sliramu yen utuh sing dikarepe sanes sing dipingini durung sempat duweni pun kan ikhlaske nyatane sak singkat-singkate ceritane ngelaleke tetep ora gampang rekoyo kowe sing gampang golek liyane Tribudaya nyatane sasingkat-singkate ceritane ngelaleke tetep ora gampang ra koyo kowe sing gampang golek liyane sikat ngancani nanging ora iso duweni ngenteni nanging kowe malah ngenteni tresno
teko kowe lunga kowe lunga milih wong sing duwe mulya. Oh gitu ya, satu tembang pambuka sekali kula sak kanca wonten sanes niki napa Mas pamundutanipun. Oke, yang punya gedang gluduk sayangku. Parkei yo parkei. Nopi bisa? Iya sih bisa. Digoyang kembali medun sidik mas. Hey hey tangi dur malah imbo padang tanpa lawuh nanging aku nekat imbo mata pedes kabeh golek tanpa pandang suruh tanpa basa-basi ra kena kata pekeo aku lali tenan natane ora kelingan mau bengi ngopo aku juga tidak paham yakane rong tua lah kok aku gampang lali awak tulis kabeh opo aku jekur kali efek gedang duduk sirahmu mandok-mandok tak kira dangdutan cuma pitik pondok luruk liwas loket-loket jonganku loket-loket orang wani ngelih aku sanggup ayo pindah joget dangdut ayo nak kelilir-kelilir yo tangi tur malah imbo padang tanpa lawuh nanging aku nekat imbo mata pedes kabeh golek topo godhong suruh tanpa basa-basi ra kenal kata pekemo aku lali tenan nyatane ora kelingan mau bengi ngopo aku juga tidak paham nyatane rong tua lah kok aku gampang lali awak terus kabeh opo aku jekur kali efek gedang duduk sirahmu mandok-mandok tak kira dangdut ayo nak ser joget goyanganku kroket-kroket orang wani ngelih aku sanggup ayam penyet dok gedang duduk dok gedang duduk apa sayang dok gedang duduk gedang duduk dok gedang duduk dok gedang duduk dok gedang duduk gedang duduk gedang duduk. Sal tembang pamundutan wonten gedang gluduk sampun katuran. Nah, di email nakku. Menak meni lho ana iki. Akhirnya seporot. Aja gandulan. Kowe enak Mas gandulan Mas. Udah lho. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho Mas. Mlebu Mas. Ayo Mas. Hey.
wis kelingan rama gemuyune rasane ati dan aku ra kelakon melu numpaki sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadhetna nalangsa ora bakal goyangane no sumpah wis janji arep sehidup semati asa nang sedih bareng-bareng dilakoni oh ayo men killer tribu daya manis rasane senadyan gelas hae song kelingan loh ijek sak cerit mas ya Allah loh wes ya sayange sampun ngaturan wonten jambu alas pamundutan saking Mase sampun kuda lumping oke Dek Lali ayo nak
Lilir lilir. Kuda yang mana Tuhan senangi? Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Ayo sayangku. senangi? Ayo dek. Janda yang putih Ayo dek. berambut pirang. Janda mana Makasih adikku gantengku. senangi? Janda yang putih berambut pirang. Naik sepeda mati lampunya. Jalan terus lambat sampainya. Ayo mas. Ada janda mati lakinya. Mau dilamar banyak anaknya. Ada janda lari lakinya. Ayo kak. Mau dilamar banyak anak. Hei. Bagaimana Giler Tribudonya. Ayo pak. Bagaimana menggoreng pedang? Ambil minyaknya, tuang-tuangkan. Bagaimana merayu janda? Ambil anaknya. Terima kasih matur sembah. Bagaimana merayu janda? Ambil anaknya, timang-timangkan. Ayo goyang no. Kuda yang mana Tuhan senangi? Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangi? Janda yang putih berambut pirang. Janda mana Tuhan senangi? Janda yang putih berambut pirang. Naik sepeda mati lampunya. Jalan terus lambat sampainya. Ada janda kabur lakinya. Mau dilamar banyak anaknya. Ada janda. Ayo no. Bangkong no. No Yesi bangkong no. Mau dilamar banyak anak. Ayo no Yesi. Bagaimana Ayo Yes. menggoreng pedang? Miring yes. Ambil minyaknya, tuang-tuangkan. Bagaimana merayu janda? Ambil anaknya, timang-timangkan. Bagaimana merayu janda? Ambil anaknya, tuang-tuangkan. Iki anake sapa? Iki tengah wengi kok ning kene dhewe lho, Nduk. Mbok neng ndi, Mbak? Hei. Pantun janda sampun katuran. Dewa yang kembali bareng De Pindi Lato-Lato. Ayo yes. Masuk.
iki Mas? Once. Miring miring miring. Ayo ayo miring miring miring. Ayo iya nggih nggih nggih. Ayo miring no. Capcus Pargoy, yes. pargoy. Pargoy pargoy Mas. Sabdo pandita ratu. Yo Mita. Hei, malah apa ngunduh jagung? Cah iki piye cah iki? Ono ning jangono, ono ning jangono. Ayo no. Nopi piolan. Aja ngesuk, Dik. Aja ngesuk. Dadi liwat atiku. Tambane ndo karek sak trit yo. Enteng mbok enteng. Jengking yo. Tarik coy. Sabdo pandita ratu. Senam malam. Matur sembah nuwun sawan ngaturan pamundutan liwong. Nah, ditarik bareng di Ika, ada bojo loro. Monggo Mas. Ayo nak. Ayo lato-latone di. Ayo di. Buka di. Ayo pindi lato-lato. Saingan kalau di email deh. Giler Tribunaya. Lambune disco. Jaluk di saya. Ayo nok. Ayo goyange, ora goyang ora ayu. Jengking sini dari Papua. Oke, masuk. Sikat yo. Ayo.
Hei. Yen pena ora tak baleke. Kisah ami iki kisah ami. Ayo nak. Oh ah oh. Ayo kak. Hei. Semua. Sesemang permintaan ada bojo dua sampun. Nah, ayo mas, Dek Pindi lato-lato sini nak sayangku. Halo. Nah, dikasih apa monggo? Ikan dalam kolam mas, monggo. Oh iya, sabar ya Mbah Kong. Digoyang bareng Gilar Tribudoyo, LST Audio Mater Sembanumon, kadugong bareng ACM Production. Jangan lupa ya, like, komen. Nah, ayo Mbak Suyep. Asal leleng senyum dari jauh. Jare seneng boe. Yo
Barang ikan dalan kolan sampun. Monggo Mas, karo ngeranti Ndoro Ayu katuran wonten Permata Hati. Pripun? Onje, ingkang ajeng panggung dari Papua no, minta bonus 1 tembang lagu wonten Tiara. Bakdo niki nggih. Bonus saka mboke. Ayo ayo. Bonus bareng ya Mbak. Iya dong, jangan lupa gelar Tribudaya. Bapak terima. Tempuran Melona Mustika. Kita goyang tipis-tipis nak. Es semane. Yomi jiwa di sini di dalam hati aku dambakan tangisanmu duhai belahan jiwa permata hati tanpa diri hidupku sunyi duhai belahan jiwa permata hati nop liler nop kepangguanku ku tunggu kau selalu ku tunggu digoyang tipis-tipis bareng anak emboke sapa ta kuwi Dek Yomi Jiwa idolane om-om lho iki aja ngono terus to Gilar Tribudaya. Iya, ah masa iya? Iya dong. Hei ha hai. Mirek dirimu. Sokrok mas. Hadir di sisimu. Kan ku berikan sejuta kasih dan sayang. Gilar Tribudaya ACM Production gitu. Ayo no, kita goyang bareng-bareng di sini bareng Gilar Tribudaya ACM Production LST Matur Sembah Nuwun. Ayo yes. Ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Goyangannya Ben. Golan. Ayo lho nok. Lebu. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih
sebuah permintaan juga. Nah, ada Permata Hati King Masih dari Papua punya. Ada Tiara no. Nah, minta bonus dari Mbok E juga. Gilar Tribudaya. Ya sih. Terspesial buat Masih yang ada di sini dari Papua punya ya nak ya. Matur sembah nuwun. Cara menggamit kenangan zaman persekolahan. Karo ngeranti Doro Ayu. Ah. Biar aku mimpi kita bersanding atas kayangan. Yo mlebu. Larak ngene le Mas. Aku sentuh peristiwa semalam. Engkau memberikan kata azimat di telinga. Kita paksa berpisah untuk mencari arah. Kita dipukul oleh nyata. Engkau jauh meniti puncak menara gading yang menjanjikan hidup sempurna, tapi aku hanya tunduk ke bumi, hidup tertekan. Ayo nak. LSD. Jika kau bertemu aku begini, Regat dan suwe. tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Terhukum hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Jika kau bertemu aku begini, berlumpur Oh, yeah. tubuh dan keringat Oh ya. Hey. Lo lo oh ya. Oh ah oh eh. Oh ah oh eh. Iki apa iki? Apa iki? Habiskan, Mas. Menghargai cintaku yang suci ini. Oh tiada pedih. Kalau ngeranti Doro Ayu, bareng Gilar Tribudaya. Oh tiada pedihnya, dapatkah kau merasakan? Matur suwun. Matur sembah nuwun bonus saking kula. Sampun katuran iki ngene ya nduk mburu cukup sithik edang padha rata. Sing dereng katuran benjing nek mriki melih. Monggo-monggo Doro Ayu.